kagem panjenenganipun Bapak Mardi sugeng midhangetaken matur suwun nuwun bebingahipun. Lagu kelangenan kuwi termasuk. Nah di sana kan sekarang kan payung. Payung apa kuwi? Ya payung sing anu to. Oh, payung. Nggih. Pripun Ibu? Oh ngoten, nak teng babatan. Kangge manen jagung ngoten nggih. Nggih. Ben adem. Semangga Mas. Sekar bisa
sinten niki mau? Pak Marbi. Pak Leres Mardi, pundi niki Pak Pak Mardi? Marbi. Pak Marbi. Baju kuning, kok mboten derek goyang teng mriki Pak Mardi. Sing penting Dadah. anune wis dikene aku. Oh sudah, Wis, siap. sangune. Nggih telaske nggih Mas. Sokor pisang nyawang gunung desa tadi ini ora ilang gone padha lara lopo. Yuk. Sos. Sampai gunung sudah. Pamburutan.